Dinar Kenal wah aku ngomong bapak kenal. Kuatah. Nang Kang kemeng Kang dasku iki Kang. Mang ora lho. Iki urung kenalan iki Mang Desa. Wis pokoke pring-pringe iki urung ana sing kenalan aku. Jadi kok aku ngomong. Assalamualaikum. Wis manuk karo aku ket awal wis. Sadurunge akeh wis tak tekani. Cek Demang Sari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Masih bersama dengan channel Bambu Wengker. Alhamdulillah atas izin Allah, atas karunia Allah, kita masih diberi kesehatan, kesempatan sehingga bisa hadir kembali. Kali ini kita berada di Jombang, Jawa Timur. Ini nanti saya akan bertanya kepada yang punya rumah. Hari ini kita mampir di griyonya Kang Dinar. Beliau. Assalamualaikum Kang. Waalaikumsalam. Pripun kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah saya ini. Ini nanti acaranya gimana Kang? Di sini atau di tempatnya Kang Erlang? Ini baru datang nih. Ya nanti acara intinya di rumahnya Kang Erlang. Jadi ini untuk sementara waktu menunggu saudara-saudara kita yang belum sampai di lokasi, kita tunggu di sini. Oke siap. Berarti ini nanti kita berangkat bareng-bareng gitu nggih? Ya. Oke siap. Di sini kita bersama Kang Dinar, ada Kang Slamet, Mbah Parno, ngopi Mbah? Ben ketok melek. Beliau Mbah Warno, ada Pak Arifin, ada Pak Tik. Pripun Pak Tik kabarnya Pak Tik? Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat selalu. Kesibukannya napa Pak Tik saniki? Kesibukannya tetap bolang. Oh, alhamdulillah, tetap bolang. Istiqomah di bambu Pak Tik nggih. Alhamdulillah. Juga bersama yang tak asing lagi Kang Gito dari Ponorogo. Oke, salam rahayu. Nah nanti kita ngopi dulu di rumahnya Kang Dinar sambil menunggu bolo-bolo yang lain hadir. Nanti kita berangkat sama-sama. Terus ikuti channel Bambu Wengker. Salam rahayu, salam sambung rasa senusantara. Rahayu. Ini lur koleksinya Kang Dinar. Wah kuatah. Nang Kang kemeng Kang dasku iki Kang. Mang ora lho. Iki urung kenalan iki Mang Desa. Wis pokoke pring-pringe iki urung ana sing kenalan aku. Jadi kok aku ngomong. Assalamualaikum. Wis manuk karo aku ket awal wis. Sadurunge akeh wis tak tekani. Cek Demang Sari. Lah kula sing mantuk dugi Ponorogo dalu niku Mbah. Ten Madiun mriku dicegat kali polisi. Oh. Perkara beto kayu niku dikira lare ya kayak ini ku lho. Oh. Napa? Tawuran-tawuran ngoten niku lho. Nggih. Wah jelas lho, jok yo celurite. Celurite apa, Mbak? Lagi. Geraji gunting. Sami mau ya. Jadi gambaran tentang sesuatu yang dianggap itu ada pakemnya ini seharusnya bodoh. Cuma wonten sing versine versi lemah, versi kuat, versi halus, versi kasar. Itu tergantung dari namanya tok namungan maksudnya halus itu lek Jawa Tengah lek ngomong ya halusan. Lek Jawa Timuran ya kasaran. Ini sejatine padha. Ngoten niku sajane padha mawon. yang memang kan sudah menjadi pusat bagian dari peradaban tentang sejarah. Jadi lek cara diambil tuweke niku lebih tuwek ya lebih memahami ya. Karena ada sejarah memang. Iku lek urusan perkerisan, tapi setiap daerah niku kan gadah empu dhewe-dhewe, ngoten lho. Sami mawon empu teng Jombang, empu Madiun, empu Gresik, yo siji-siji jenenge. Tapi nek kula sari-sari niku, Pak, kados nami-nami pakem niku wonten beda jauh kali jenengan. Nggih. Wong nek ngarani napa niku lho. Apa sih iki lali kula. Panguripan. Nggih. Kula coba, kula tanglet. Nek niku namine napa? Anu, Mbah. Niku Gak beda jauh. Nggih. Terus malih kula coba malih. Niku carang gantung napa bambu gantung? Bambu gantung. Nggih. Berarti kan nggak beda jauh ngoten. Nggih. Berarti kan Nggih sami mawon. Ngoten. Lebih-lebih bambu wengker itu kan asli tidak membedakan tentang suatu perbedaan pendapat. Karena di situ dasar saya ilmu itu ada beberapa tingkatan. Ya lek cara Islamnya syariat, thoriqot, hakikat, makrifat. Lah tergantung yang menjelaskan. Jelasnya lek apakah lewat syariat atau masuk hakikat atau masuk nggone thoriqot apa nggone makrifat. Ini semua tergantung dari penjabaran. Maksudnya kan ngoten. Makanya kita harus pandai harus bisa memaklumi. Oh, tataran ini bukan membedakan tentang kelas loh ya, pemahaman maksudnya. Ya, lek membedakan kelas berarti kan sombong. Tapi merasa lebih tinggi. Nah, tapi yang dibedakan adalah pendapatnya. Oh, ini sing diomongne koyo ngomong rokok ngene iki. Oh, iki sing diomongne ngerti aku gudange ning kono. Tapi wonten sing jabare tentang rokoke. Wis dadi disedot rasane seger. Ono sing jabare tentang proses pembuatan rokoke. Ono sing jabare tentang ngenandur mbakune. Ono sing proses tentang racikane. Nah, ngoten niku tok ni sejatine padha rokoke. Nah, ngoten kuwi kan perjalanane. Nggih. Niku oleh bambu itu buahe. Buahe. Perjalanan niku tentang lelakune. Lakune awake dhewe. Terus oleh apa? Rasa. Lah rasa niku wis manunggal ngeten iki. Jadi bukan tentang masalah urusan kesibukan, tapi demi rasa niku lho. Ngoten lho. Menungso sing paling angel ngolah rasa. Wis to, wis. Kuwi titik wis. Lah lek dipikir lho, berapa tahun kula mboten bolang. Mas Gito, Dek Puji, Mas Ipin, Kang Parno, Kang Mas kula. Nggih to? Nggih. Vakum padane. Tapi meskipun vakum secara lahiriah, nyatane hari ini kita bisa berkumpul. Berkumpul. Lah niki lho sing nguatne niku. Ilmu rasa ini. Tiang ini kena bola nggih, gak sampe. Tak jare orang. Untungannya yang kenggan. Wingi diunggahne. Oh. Nek engko dipapak Erlang wis. Pripun Batik? Sehat ya? Tapi ketokane iki acarane wis beda iki. Nggih, rada enak bedane tapi lek kowe panggah mawon nek mboten enten sedikit bergesek ya Pak niku. Gitu. Nggih. Ya maksudnya iki kegiatannya Nggih. nambah. Nambah dikit. Nggih. Nggih. Mboten napa-napa wong training luwih penting. Sing kanggo sangune Murah. Ndek mari wawancara langsung karo Kang Erlang. Iku kan Kang Erlang kan kenal nih. Alhamdulillah hari ini sudah datang Ponorogo. Niki merek ya? Nggih, insyaallah niku. Dereng damelan. Napa niku? Insyaallah bulan besar menawi raos kula. Dados murni memang damel mbako. bakul. Berarti mainnya main bakul iki. Nggih. Pengolahan Terase tembakau. dhewe. Dalem Pengolahannya tembakau. Nggih, pengolahannya wonten tembakau. Niku jenengan ngracik dhewe. Nggih. Sing karyawane pun wonten Mbak. Selama niki ingkang daftar tiyang sedoso. Iku mawon. Ini cuma kan yang bukan karya. Kula niku. Nah nggih. Sing kula bola karo sampean niku lho, monggo kan. Nggih, Mbak Cita. Ya sing ngoten niku mruwun-mruwun. Tapi kayune tuh kok lek apa padha ya, sami ya. Ngarani raga mangsa. Tapi niku lho. Ya wis ya wis. Tapi kita ya maksudnya jenenge bukan apa kebudayaan lah bahasane kan, kebudayaan atau keyakinan awake ngekeki wawasan ngene. Ya terane iki jenenge Ajut Sukma iya ning wilayah Jawa Timur.